Laguna dinal Islam susun ila ruhi wa ila ruhi min usulihim wa furu'ihim wa khususan sanab hadzal kitab wa ila arwahil muslimina sanabaina wa ummahatina ajdatina jaddatina asyarqal ardi ila magharibi barri wa bakhri khususan ila man ijtama'na huna bisababi wa liyadhini ala ma'na wa salih sya'ulillahi lana ya Allah walaumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa al-khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Salatan tabtahu lana bi abwabar ridha. Kembali mengikuti kelanjutan pengajian kitab Syarah Hikam Asy-Syarqawi Al-Khalili radhiyallahu anhu, sekaligus kembali bisa makmurkan Masjid Nabaus Salam wonten wilayah Putra Agung Rangka, Surabaya. Semoga pertemuan malam hari ini di cuaca yang hujan, semoga diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Dan semoga lewat kajian malam hari ini Allah juga memberikan kepada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, diberikan rezeki yang halal dan barokah, diberikan keluarga sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan yang soleh dan solehah, diberikan pemimpin yang adil, bijak, cinta dan sayang kepada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang paling penting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah alaihi salam. Amin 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 ya Allah ya Allah ya Rabbal alamin. Halaman 236. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif wal musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa
wa bi ulumihi wa bi asarihi wa bi darajati bidaraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ya'dhumu az-zambu indaka 'azamatan tasudduka an husni dhanni billah fa inna man 'arafa rabbah istasghara fi jambi karamihi dzambah. La ya'dhum, ojo nganti ngerasa dadi gedhe, ojo nganti ngerasa gedhe apa adzambu dosa. Jangan sampai membuat dosa besar yang kamu lakukan indaka ing dalem sanding sira azamatan kelawan gede temenan. Jangan pernah menganggap dosa besar yang kamu lakukan itu sesuatu yang besar sehingga tasudduka kang bisa nyegah ngalang-alangi apa azamah ka ing sira an husni dhanni saking bagusna penyono sira billahi kelawan Allah. Jadi menganggap dosa, menganggap besar suatu dosa yang kita lakukan itu kalau menjadikan kita suudzon kepada Allah, itu hukumnya jauh lebih besar dosanya daripada dosa besar yang kita lakukan. Karena husnudzon ini juga adalah perintah agar manusia hamba-hamba Allah ini dalam keadaan apapun harus berbaik sangka kepada Allah. Kalau sampai perbuatan dosa yang kita lakukan itu kita anggap besar sehingga kita merasa sulit mendapatkan ampunan dari Allah, membuat kita bahkan berputus asa dari rahmat, itu sudah kita beranggapan buruk kepada Allah. Padahal andai orang itu mengenal kepada Allah, maka tidak ada satupun dosa yang besar di mata Allah jika dibanding dengan luasnya ampunan Allah. Sebesar apapun dosa yang kita lakukan itu kecil di mata Allah, karena ampunan Allah jauh lebih luas dari dosa-dosa sebanyak apapun yang kita lakukan. Jadi menganggap besar suatu dosa yang kita lakukan itu ada dua alasan. Ada alasan yang menyebabkan berputus asa dari Allah. Ini ku sampai suudzon nabi pangeran. Ono sing dadekno panjenengan niku boleh tobat, niat gak bakal baleni masa lawas-lawase. Nah, kalau sampean menganggap setiap dosa yang kamu lakukan itu merupakan dosa besar, itu dianggap baik kalau itu memotivasi dirimu agar selalu bertobat kepada Allah dan selalu punya niatan tidak akan mengulangi lagi selama itu baik. Nah iso kaya ngono,
Gak ono dosa cilik, dosa gedhe niku kabeh dosa niku aja didelok cilike dosa sing kon lakoni. Delok sapa sing kon dosa niku. Gusti. Jadi boleh menganggap semua dosa yang kita lakukan dosa besar. Kalau itu mendorong kamu agar selalu bertobat agar selalu berusaha untuk tidak mengulangi lagi selama itu benar, itu baik. Tapi kalau menganggap suatu dosa yang kamu lakukan itu dosa besar, menyebabkan kamu berputus asa dari rahmat Allah, membuat kamu tidak berhusnudzon kepada Allah, maka itu dosanya lebih besar daripada dosa besar yang kamu lakukan. Kok bisa? Iya, berputus asa dari rahmat Allah ini adalah sikap perilaku orang-orang yang tidak beriman. Ini adalah sikap iblis laknatullah. Niku berputus asa dari rahmat. Makanya ono pernyataan hadis, ada hadis riwayat Imam Ad-Dailami wa Ibnu Mardawi an Ibni Umar radhiyallahu anhu qol, hadis riwayat Imam Ad-Dailami, Nabi dawuh ngeten, akbarul kabair su'udzon billah azza wa jalla. Jadi gede-gedene dosa gede itu akeh. Syirik, mateni wong, sihir, zina, nuduh zina, mendem, wani ambek wong tuwa, melayu saka barisan perang durung mari mulai disiki. Ayo gak ono lapo-lapo, menakipan durung buyar biar dhewe. Melarikan diri dari barisan. Tapi dari sekian banyaknya dosa besar yang paling besar itu adalah su'udzon bil, berburuk sangka dengan Allah. Niku dosa paling gede-gede, dosa gede. Nek jare Ibnu Hajar Al-Haytami, al-kabiratu su'udzon billah wal qanutu min rahmatillah. Dosa gede kok ana loro. Napa niku su'udzon billah, yang kedua wal qanut min rahmatillah, berputus asa dari rahmat. Bab niki dadekno kafir, wong suudzon niku dadekno kafir, lha iki dosa paling gedhe. Nggih. Nah, niku tenggene surat Yusuf. Ini surat Yusuf niku. Ketika Nabi Yakub berpesan kepada anaknya agar tidak berputus asa dari rahmat Allah dengan selalu mencari berita keberadaan Nabi Yusuf. Ini ketika Nabi Yakub kondo ngeten, ya bunayya, wahai anak-anakku, idhabu, metu teko omah, fatakhasasu, kon lu takokno arek-arek, takokno wong-wong mi Yusufa, kabar Yusuf ya apa, wala tai'asu mir rauhil. Aja putus asa, wong durung ana sing ngabari Yusuf mati ta urip kan gak ono. Wala tai'asu mir rauhillah innahu la yai'asu mir rauhillah illal qaumul kafir. Karena sungguhnya tidak ada orang yang berputus asa dari rahmat Allah kecuali orang-orang kafir. Dadi wong putus asa niku niku dadekno kafir, sebab iku prilakune wong kafir. Mangkane putus asa saka rahmate pangeran iku dosa paling gedhe karena menjadikan kafir. Niku turine Ibnu Hajar Al-Haytami Al-Kabir.
kabiratu su'udzon billah wal qanutu mir rahmatillah. Jadi menganggap besar suatu dosa yang telah kamu lakukan yang menyebabkan kamu tidak berbaik sangka kepada Allah, itu dosanya jauh lebih besar daripada dosa besar yang kamu lakukan. Napa niku? Suudon niku lho nang pangeran niku dosa gede-gedene dosa. Bahkan Nabi niku sahabat Jabir bin Abdullah di detik-detik akhir sebelum Rasulullah wafat, ada pesan-pesan penting yang disampaikan Nabi sampai diucapkan 3 kali. Niku hadis riwayat Imam Muslim nih. La yamutanna akhadukum illa wa huwa yuhsinu dzanna billah. La yamutanna, ojo sampai mati temen sapa akhadukum salah siji sira kabeh illa wa huwa angin kali utawi akad iku yuksinu bagusna sapa akad adzonna ing penyo billahi lama. Sekali-sekali orang di antara kalian jangan sampai mati kecuali dalam keadaan tetap berhusnudzon kepada Allah. Jadi kewajiban jogo suudzon husnudzon terus kali Allah niku sampai mati, seperti kewajibannya menjaga Islam sampai ojo sampai mati sampean kejogo tetap dalam kondisi ojo sampai mati sampean kejogo tetap husnudzon kali sama pentingnya. Jadi niki terkadang kita niki kan dikai sepi, dikai loro, dikai anak niki, hilang anak niki, wah, belai kau iki terkadang kita akan timbul pikiran yang ganda tentang itu jangan sampai. Kamu terus berusaha melihat sisi positifnya, jangan melihat sisi negatif. Kita punya kewajiban kepada Allah, apapun yang menimpa kita, kita harus tetap berbaik sangka kepada iku ya apa? Iku ya dene sampean iku kewajiban jaga Islam sampai mati. Sapapun keadaan kamu, bakon melarat, ba bojomu minggat, ba anakmu stres loro, baik kau iki pokok ojo ndadekno Islammu cok. Begitu juga husnudzon. Masih kon diuji napa mawon, nggih pirang-pirang dina sepi, nggih dandane motor gak tambah untung tambah, nggih tambah untung nggih. Lho, kaya ngono iku ojo sampai ndadekno sampean suudzon kali tetep kamu harus melihat sisi positif. Nah ono Gusti Allah iku ngarepno elek ndak ono ta. Sebab ande wong niku kenal ambek pangeran, gak mungkin suudzon. Wong Allah niku zat sing welas, zat sing loman, zat mosok Gusti Allah niku juat ambek makhluke kan gak mungkin wong digawe-gawe dhewe. Mosok kate dirusak-rusak dhewe. Apalagi manusia, manusia niku ciptaan Allah yang paling dimuliakan dari semua ciptaan-ciptaan yang lain. Langit, bumi, apa sing ana langit, apa sing ana bumi ku digawe kabeh kanggo sinten? Menungso. Niku turune Allah dalam surat Al-Baqarah, huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'. Siapa Allah? Dia zat yang menciptakan apa saja yang ada di bumi untuk kalian semua, bukan menungso. Nggih Gusti Allah nggih bebek, nggih maksud iki surat ngarep dhewe.
Gusti Allah nggih tanduran nggih iko nggih iki iku kanggo sampean. Nggih sebabano amin gak arep jarno pangan dhewe. Iku jaluk suket tok iku. Nggih. Oh iku digawe kanggo sampean. Iwak. Nggih, sampean digawe wedhus digawe dadakno gak arep nggih. Pangeran gawe srengenge bulan lentang langit itu kanggo kula sampean. Sampeyan iki makhluk paling istimewa. Nggih kok iso sampeyan niku lho suudon karo pangeran kebacut. Wong menungso niku digawe bentuke paling apik dhewe. Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ayo delon di antara semua ciptaan Allah siapa yang paling sempurna? Duh, sama delok wedhus, delok celeng ya Allah. Delok wit-witan, delok watu, delok jin, delok jin ya Allah. Nggih, iki amin iki balik-balik ketok iki. Ya rupane iki. Iki kuwatir aku duwe bojo jin iki. Nggih. Ndak ono sing sempurna kaya kula sampeyan. Jadi tetap husnudzon. Wong husnudzon itu salah satu cara untuk menumbuhkan cahaya di dalam mata hati kita. Cara menumbuhkan cahaya dalam hati itu ada 4. Jadi sesuai dengan kondisi kamu. Mboten angger ngekei, lek sampeyan durung siap dikei ya mboten welas iku jenenge. Sing ana nyelaka dan di waktu yang paling cocok buat kamu. Lho ngoten. Dudu waktu sing sampeyan pilih. Dudu nggih, sesuatu sing sampeyan pilih. Sebab sampeyan niku garo, sing ero niku ngoten. Apa gak teko-teko sampe saiki lho. Terkadang teko gak sesuai karo sing sampean njaluk. Niku dudu Gusti Allah nakalan gak sesuai mboten. Allah itu memberi yang terbaik dari apa yang kamu minta dan di waktu yang terbaik daripada waktu yang kamu minta. Nah niku harus kita tumbuhkan terus. Jadi hidupkan cahaya basiromu, cahaya sirmu dengan 4 gerak. 1. Selalu meyakini atau tidak meragukan sama sekali ada janji-janji Allah. Yang kedua, selalu husnudzon terhadap apapun yang ditimpakan Allah kepada kita. Ini sampai selalu berhubung dalam keadaan apa saja. Termasuk nyambut gawe gak oleh untung tambah niku gak oleh sudon dikei udan ngeten iki dikei banjir ndak oleh wis iku kabeh apik ana sing gak. Yang ketiga, ridho dengan apapun keputusan Allah, ujian dari ojo protes. Merasalah senang dikei nopo mau ojo kate gruneng kudu seneng. Tapi kok nek kepingin dodo niku padang oleh nure pangeran nggih dikei sepi alhamdulillah wis pokok seneng dikei rame dikei udan seneng dikei pokok ojo kate gruneng ojo kate pro nggih yo apa carane ini ku melihat sisi positif terus. Makanya nomor 1 iki urut-urutane kudu yakin ambek janji-janjine pangeran. 2 kudu husnudzon terus kali Allah. 3 kudu ridho. Nek sampean wis yakin ambek pangeran, sampean husnudzon kali Allah, ridho niki gampang. Nggih, ridho niki kan selalu merasa senang, merasa puas dengan apapun keputusan. Dikei loro seneng, kei sepi seneng, kei udan, dikei panas, dikei. Nah ini kan buah sangka yakin, buah sangka husnud. Baru yang keempat, istiqomah di dalam
menjalankan perintah dan larangan Allah. Jadi istiqomah niku sampeyan istiqomah sembahyang ngaji apa perintahnya pangeran dono. Nggih. Sing dikongkon pangeran lakonono sing dilarang dono. Wis niku sing jejeg. Sing jejeg kondisi napa mawon. Dimanapun kita berada. Nggih. Ojo berubah-berubah. Wong istiqomah niku nyukulno nur. Ingin menumbuhkan cahaya basirah, cahaya sir dengan 4. Satu, terus yakin, jangan pernah ragu dengan janji-janji Allah pasti datang, pasti datang. Nah, datangnya itu sesuai yang diinginkan Allah di waktu yang ditentukan Allah, karena Allah lebih tahu, Allah lebih sayang kepada kita. Kedua, husnudzon apapun kondisinya. 3, menerima dengan lapang dada apapun keputusan Allah, tidak memprotes tapi merasa puas, merasa senang. Yang keempat, istiqomalah di dalam ketaatan kepada Allah sing jejeg. Wis murup duduk dodolen nurmu ketok padang kaya Superman ngoten ya. Oh alah. Oh dunia. Oh niku dodo oleh nur tak kandhani. Sampeyan niku didono teko dosa. Dosa niku miyak nyingkre dhewe. Nggih, sampeyan niku nek dodo oleh nur. Nggih ngedhep Allah itu dikeki enteng mboten ana abot. Kon niku lek dodo ana nure. Awakmu oleh nglakoni taat itu ngrasakno kenikmatan. Ndak ada nikmat nek gak ono to kurang-kurang sampe. Oh ya sampean mangan niku lho nggih, nek iwake cocok. Ya Udin. Nah, iku mau kene kok gak gelem gak cocok iku rupane. Ya so iku isyarat niku. Nek meneh takonono cocok apa Udin? Nek cocok lah ibu-ibu. Kaya ane cocoke iwak panggangan niku. Tanutan lho ya. Ditawani tahu tempe didelok tok. Ya Allah, niku buah sangka ati sing nur. Kamu akan dijauhkan dari kemaksiatan, kamu akan diringankan menghadap Allah, merespon panggilan Allah, kamu akan diberikan rasa nikmat ketika memenuhi atau menjalankan perintah ilah, rasa nikmat. Ya nopo tondo nikmat sampeyan gak krasa. Nggih, lungguh saja merem jam nek mboten krasa saking nikmate. Niki buah saka ati sing ana nure. Nek gak ana nure aja lungguh ngeten sampean. Jam-jam iki setengah iki sepiro iki? Nggih, 3 merapat niki. Rasa sampean. Nek gak ana nure sampean. 5 menit wis napa? Wah, nggih iki dai gak kuat nek disempur terus. Disentak langsung hilang. Wasnan langsung nyingkri. Ono wasnan niku ngono. Sentak langsung nyingkri. Langsung melek gak meremplasian. Ya Allah. Kalau gak usir sampean kula, usir wasnan niku lho, dengar-dengar ngono. Sampai diuyuhi kok. Bi atuki akah kelawan yento nibaaken sapa Allah ka ing sira. Fil yaksi ing dalem putus asa wal kunuti lan tegese putus asa. Jadi merasa besar atas dosa yang telah kamu lakukan, yang membuat kamu meninggalkan husnudzon kepada Allah, itu adalah dosa besar. Adapun merasa besar karena dosa yang atas lakukan, yang mendorong kamu untuk segera bertobat, untuk semakin mendekatkan diri kepada Allah, itu sesuatu memang dosa gede
aku. Jadi fahadi mongko tawi iki menganggap besar dosa yang kamu lakukan yang menyebabkan putus asa mendapatkan ampunan Allah. Iku adzamatun, dosa gede. Matmu iku adzamatun nganggep gede dosa, matmu matun kang dipaidu. Qadihatun kang ngerusakno fil imani ing dalam iman niku perkara yang dicemooh oleh Allah dan bisa merusak keimanan. Nah, putus asa niku gak oleh, niku penggaweane setan, niku penggaweane wong kafir. Wa ya utawi hadi iku syarrun, luwe elek alaika ing atase sira min dzunubika ketimbang pira-pira dosa sing sampean lakoni. Jadi anggapan besarnya atas dosa yang kamu lakukan membuat kamu putus asa mendapatkan rahmat Allah, ampunan Allah, itu jauh lebih besar daripada dosa yang kamu lakukan. Wasababuha utai sebab hadi iku jahluka bodho sira disifati maulaka kelawan pira-pira sifate Gusti Allah kang dadi bendoro sira. Apa sebabnya wong putus asa saka rahmate pangeran sebab ngelakoni dosa gede? Ya karena dia bodoh dengan Allah. Coba kenal sampai pangeran. Di hadapan Allah itu tidak ada dosa itu besar, semuanya kecil. Karena Allah yang maha pemurah, maha pengampun, maha. Ini surat Az-Zumar ayat 53 niku Allah kondokul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatil innallaha yaghfirudz dzunuba jami'ah. Lho niki dikeki jami'an niku sekabehane saake kaya apa jare bahasa Nabi walau kanat misla zabadil bakhri, walaupun saake kotoran-kotoran sing ana segor, walaupun saake bilangan-bilangan pasir, iso ngitung sampean pasir. Pak Wit sak dorkas iku pasire pira? Itu kan. Lho. Walaupun akeh kaya ngono. Bagi Allah kecil. Karena ini wong arep sampean bendina pun ngaji lah. Tajak maca donga niku. Niku donga sing diulangno Kanjeng Nabi tenggene siji wong sing teko nang Kanjeng Nabi karena melakukan banyak dosa-dosa. Nggih sama Nabi baca ini. Nggih, baca sekali lagi, baca sekali sampai 3 kali. Sudah berdirilah. Semua dosa kamu diampuni oleh Allah. Napa niku tungane Allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Allahumma ya Allah maghfiratuka utawi ampunan panjenengan iku awsa'u luwe jembar min dunubi daripada dosa-dosa saya. Sebesar apapun, sebanyak apapun dosa saya, masih luas ampunan rahmatuka arja indi min amali Gusti. Rahmat jenengan sing kula andalno sanes amal kula lho. Amal kula niki akan cacat. Wong ngaji seket lungguh merem bareng disentak nggih. Apane sing diandalno lho. Niku bukti lek sampeyan mboten ngandalno amal, tetep sing diandalno Allah. Sing pertama njaluk sepuro dosa, baru njaluk nang Allah. Niku sing bener. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Ya Allah, nggih kula nyuwun sepunten tun jenengan Gusti. Ya Allah, jenengan welasi kula lho. Dadi mboten ngandalno
nggih dosa niki sing dadekno putus asa tetep nggih arep-arep nang Gusti ampunan jenengan iki luwih jembar ketimbang sak kathah dosa kula. Gusti kula ngandalno jenengan daripada amalku. Nggih. Nah niku donga niku wiritane saya Tijani niku. Esuk ping 3 sore ping 3 sampeyan waca esuk sore. Wong niku dialing-alingi saka rezeki niku ya sebab dosa yang dia laku. Makanya lebih pantas kita lakukan itu gak usah nglakoni kok iki njaluk dosa di sepuro. Lek dosa di sepuro gak ono urip niku angel. Uripmu angel ruwet niku sebab kakean niku dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innal rajula la yukhramu ar-rizqa bidzambi yusibu wala yaruddul qadara illa du'a wala yazidu fil umri illa birru. Sesungguhnya seseorang itu la yukhramu, sungguh dia dihalangi ar-rizqa oleh rizq bidzambi sebab dosa yusibu kang nglakoni sapa rajul ing seseorang itu terhalang dari mendapatkan rezeki dari Allah dikarenakan dosa yang dia laku. La wala yaruddu al qadara illa doa. Tidak ada yang bisa menolak, membalikkan takdir kecuali doa. Wala yazidu fil umri illal birru. Tidak ada yang bisa menambah umur kecuali berbuat baik. Jadi nek sampai takdirmu ingin dirubah sama Allah, loh jangan berhenti berdoa, teruslah berdoa. Hanya doa yang bisa merubah takdir. Nek upaya kamu gak iso, masih kon jungkir walik. Melasmu nang pangeran iku lho, iku sing disenengi pangeran. Ya Allah, ya lha ngono. Nah, kon gak masih usaha ya apa sing gawe hasil iku Allah. Lah Allah iku sing disenengi wong nek melas, ngoten lho. Nemen wis ilang kabeh gak ono sing didelok kecuali Allah niku sing paling disenengi. Kaya dene wong wis nang di tengah-tengah segara wis gak ono sing nulung, pikirane kan mek siji nggih. Sampeyan nang tengah-tengah segara niku lho, kecemplung kali kan nggih nang banyu niku. Seiling ta sampean. Sing dielingi sapa lho? Mek siji, wis gak ono iso nyelametno aku gak ono. Kecuali Allah saat kaya niku. Sampeyan gak bakal dikei mati nang tengah sekolah jek mikir waduh gak ono nggih ambulan liwat ya kan mati ngono nggih ya kaya nggih dadi nek sampeyan niku njaluk wis gak ono pikiran liya mek sing ketok Allah ati ki mek butuh nang Allah itu nggih sing paling nyepetno tekane mudune peparinge Allah. Jadi ana telu perkara sing nyepetno mudune pewewe pangeran. Nomor 1 kondisi darurat kaya niku wae. Wis kepepet wis. Gak ono pilihan maneh kecuali melayu nang Allah niku sing paling banter. Nggih. Nomor 2 ngerasa ino, sak ino-inoe. Niku ditolong kaya dene wong iman nalika perang Badar. Nggih, senjata wis gak ono, kemampuan perang gak ono. Nggih, numpak jaran mek wong 7 napa wong 6 niku nggih. Liyane mlaku sikil jumlahe mek 300, mungsuh niku senjatae jangkep, lengkap, ahli perang, numpak jaran kabeh. Terus sampean mau gak mau harus napa? Membela nah, nggih, akhirnya merasa rendah. Gusti kemampuan kula saono ngeten. Nah, Gusti Allah seneng ditolong. Nah niku tengene surat Ali Imran ayat 123, laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adillah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Sungguh Allah menolong kalian, memberikan kemenangan saat perang Badar karena kalian merasa rendah di hadapan Allah. Tapi nek sampean niku wis
ngerasa paling ndek gak ono, paling elek, paling apes, paling ino nek gak sampean iku disenengi pangeran. Nah, sampean nek ngomong niku diturut kali Allah. Coba sampean ajarakan sampean kaya ngono. Anak bos awake iki sakjane ngene. Sakno bosmu kuwi tak pulsamu kari piro? Wah, ditakoni. Nggih, bos nek tekus pirang dina gak cair. Sik ta lagi. Kok langsung sekali cair langsung saulan niku ya. Iku nutupi sing wingi-wingi ya. Yang ketiga, yang paling disuka sama Allah, kamu merasa butuh, melarat nang ngarepe Gusti. Itu sesuai firman Allah surat At-Taubah ayat 60. Innamas shadaqatu lil fuqara. Sesungguhnya pemberian Allah itu hanya diberikan kepada orang-orang fakir yang butuh kepada Allah. Nek gak butuh gak dikei. Jadi pawewe Allah itu dikekno nang ngene sing butuh, gak butuh lah apa dikei. Akeh sing butuh kok nggih. Nang kon ngedep nang ngene jeragan gak ketok koyo wong butuh ya gak metu. Oh, no melaso ngono nak metu nggih. Tuturno nggih, Bos. Ana pulsa, Bos. Ya. Wis ta. Lek gak diteleponno isi. Mengkari komando tok ae. Nah, enggak kaya gak butuh ya dipikir wis ana nggih. Nggih. Ya, jadi yang menyegerakan datangnya pemberian Allah itu 3 kondisi. 1 kondisi terdesak, 2 kondisi hina, yang ketiga kondisi melarat kepada Allah, butuh kepada Allah. Nah, ini kondisikan hatimu seperti itu ketika kamu meminta. Nih, nah, lek kondisi kepingin madang nonur, nekak nonur nang dodo, kudu yakin ambek pangeran, husnudon karo pangeran, kudu ridho ambek nopo ae putusane pangeran, sing istiqomah. Wis ta. Nggih, ya apa carane ro ati niki ngenur utawa gak ngenur? Sampai niku ambek maksiat iku melayu. Ambek keapian niku gairah. Lho niku tondo ati ngenur. Ambek selawatan, ambek ngaji, ambek wiridan. Niku koyo dene ketok arek wedok niku. Gairah ngoten lho. Ambek maksiat mboten gairah. Niku tondo ati sampean ngenur. Nek ati sampean peteng gak ono PLN-e, wah ambek maksiat gairah. Ambek diapan-apani kate nang Bogor, gak semangat belas. Wah, niku alamat niku ya. Niku dipedhot. Tondo, sebab nur ini kan pegawainya ati gak ketok nggih. Hanya kita lihat dengan tanda, kita bisa tahu lewat tanda-tanda. Jadi kamu bergairah, terus dikei oleh ngelakoni keapian itu terasa ringan, bukan berat.